Mila wonten Alfiyah Ibnu Malik niku wonten bed wajrur awin sipta bi alladin khofat kamu betahi jahin wa malan manahab wajrur niki wonten arti yang tersurat dan tersirat. Nak tersurat jelas nak ono lafal manut lafal sing diwaca jer lafal sing manut niku kena wajah loro diwaca jer kenging kasroh diwaca nasab kenging kamub tahi jahin wa malan kenging wa malin kenging ning yang arti yang tersirat niku ajaklah wajrur dijak dijak ditarik dijak wan awin sif mari kita ajak berdiri bersama tabi alladzin khafat pengikut-pengikut aliran-aliran yang tidak benar-benar itu kita ajak bareng-bareng ayo masuk ke Nahdlatul Ulama contoh kamu tabi jahin wa malan manhab manahat manahado nahdho niku wong sing bangkit wong sing gumbregah iku mubtaghi jahin wa malan wong sing nupreh luru pangkat luru bondo kangge kejayaan Nahdlatul Ulama kangge kejayaan Ahlus Sunnati wal Jamaah ulama Nahdlatul Ulama menika ashabul haq ilmune ilmu ingkang hak jelas silsilahipun ila Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kepada Rasulullah. Milo ashabul haq saged kiat karena punya jamaah yang banyak lebih kuat lagi apabila mereka ashabul qoror punya kebijakan-kebijakan. Jadi wonten kesempatan ingkang saged dados kejayaan Nahdlatul Ulama kita raih. Biar kita sebagai warga Nahdlatul Ulama yang dulu-dulu ulama kita pendiri NKRI menika kita saged laksanakaken dengan sempurna.